Danapati. Kowe sapa? Aku Detyakala Pragangsa. Arep apa saramu? Aku njaluk ketemu kelawan Begawan Wisrawa. Sengara. Begawan Wisrawa wis dadi putra mantune Narendra Ngalengka. Prabu Sumali Raja. Ora bakal kowe ketemu aja kakian cerewet. Ah! Wah, dalah. Wong Sarahamuk kowe sapa? Tata Lokapala Prabu Danapati ya Danaraja sapa? Putra Ngalengka. Raden Prahasta. Kepengin ketemu karo Begawan Wisrawa. Ah, ora bisa. Begawan Wisrawa kuwi Kang Mas Kuipe sing mengku Mbak Ayuku. Dewi Sukesi kon metu mrene aku arep kepengin ketemu. Ora bisa, ora bisa. Ora bisa nyelak jawamu. Kepriye iki ana lakon kaya mengkene? Putra Sangadi Penemban.